Sora ing prajurit sora areng sukinel aratinata taris waratanya kondang satuhu gagah sura digdaya sangkut bebil praja miwasan ratu tunggak pedhang kangge narya junjung raharjane negeri prajurit kang wicaksana soreng warga setuju Dosyaga Pratantama sareng yudha siyaga
cat kimpul belora harjane praja siyaga dosiyaga pratantama soreng wadya unggul yuda dosiyaga pratantama soreng wadya unggul yuda luwak solo magito gitu ayo
garap sawah timen subur yo padha kumpul aja wegah bareng tandur ning pekarangan tegalan uga ning sawah yen wis panenan kanggo mangan tura-tura desane ayem tentrem patani mesam-mesem desane kemari paporo tani padha bunga wedhuse lembo-lembo sing duwe goyang-guyu pepeke padha ngadhok bela padha digodhog yo padha macul garap sawah timen subur yo padha kumpul aja wegah bareng tandur ning pekarangan tegalan uga ning sawah yen wis panenan kanggo mangan tura-tura aku sing
Mik Kanjeng. Mik. Mau krungumu apa? Mimi. Wis tuweke semono kok mimi. Ngriki anggota kok Anggota apa? Java Group. Sapa kae? Woi, I love you semuanya. Iki ngopo I love you. Kaya ana sing bengok I love you. Kowe anggere sing penontonnya oke. Nah, Ngopo? Bali Dasik. Salaman karo aku ngopo? Ambo. Pripun sayang? Iki bapake karo garwane kok. Nggih. Oh kudu. Sebelum ada nganu Apa? wineh wortel melengkung. Janur. Sudah melengkung. Terus? Padahal punyaku enggak melengkung loh. Kuwi apa? Hah? Apa? Kayu. Oh kayu. Kayu. Ayo parani sih. Ngopo? Alah mang dandan barang. Kuwi mbok dandano ya rupamu mentok kaya ngono. Kewalik. Hah. Nggih, niat. 2000. Iki rembugang bayar kuban apa piye? Ngerti ku saka ado-adoke biru-biru ke eketan. Heeh. Jebule sisuk 48. Iki ki malah lumayan. Nggih. Kowe eketan nang nguyuh ra ono susuke ra weh kon nguyuh nek 2000 ra pas. Aku lho nek nguyuh mboten sak nggon-nggon kok. Ha ngopo? Kula nguyuh sak nggon-nggon biasane cok meteng niku. Sapa iki sapa? Grup nguyuh sak nggon-nggon. Ya bejane siji Kanjeng niku. Ngopo? Nek ngentup cok sak nggon-nggon, untunge entupe ra keri. Entupe keri kono. Nang ndi? Nah, sing Aku mau nek ana cewek ngene iki dadi eling lagu dangdut gelem. apa? Untumu. Ana kawate. Nyantel kutange. Madhep rono. Kok iso? Aja tekan nyantel. Siapa le nyanyi? Menapa Mbak? Niki oh. Besar apa kecil? Besar. Pirang nomoran, Pak? SI. SI. Iki apa? Bandar Togel. Gus, aja iki jokeh cah cilik-cilik iki lho. Nggih, barokah. Tambah rezeki. Duwe anak sing soleh, solehah, bojone ra imul. Ini nek ra kabeh bojone nikah neh. Kok iso tekan bos? Ya iki ngono kuwi ora Gus, Wis teko. Sing siji maju. maju gomik. Heh? Brengose copot. Kula ke ganteng nek. Kok, kowe nek ganteng ya wis rabi. Gimana sayang? Jangan diperkosa sayang. Aduh, tolong Kanjeng, tolong. Kok janjane iso bahasa Indonesia apa ora? Saged. Aku kok Bisa. Aku lo diperkosa. perkosa ki ngopo? Kanjeng. Perkosa ki ngopo? Ngantos tulung-tulung. Durung. Terima kasih Mbak. Ibu. Sayang. I love you. Aku gurung loh. Aku gurung. Iki kayak api-api. Aku rong wehi kok. Kok saya kayak seneng-senenge iki. Kaya kono. Gak kepenak-penake iki, Gus. Kepengen marah, Gus. Rene. Nggih, pripun Kanjeng? Matur suwun.
Kus. Brengose Kanjeng. Brengose mau nanti. Ngun. Mbak, Adimu tunggu, golek Mbak. sik. Brengos kula ilang. Mbak. Mbak. Mbak, lha pundi, Mbak? Sing gigal ke brengos. Sing. Bocah nangis. Bocah nangis. Pundi? Kanjeng. Bocah nangis lho. Sing gigale brengos kan jiko panganan. Bos. Brengos. Gus. Brengos nang ndi aku? Gak iso. Iki. Maju rene. Cek Kanjeng iki Ngopo? Kowe kok iso nyemproti aku ngopo? saweran sepira kok telak arek patek-patekke. Sing surai ke kowe. Ayo. Sing surai kowe. Nggih, saya terima nikah dan kawinnya. Oh nggih sida. 2000 lek. Nggih yo Nggih tambah. Panjang umure. Kata rezekine. Terus napa meneh? Pokoke usahane lancar. Amin. Tos. Nganu, mangke cok meteng nek tak tumbak ibu. Kula rak setengah durno. Gus, Nggih. iki dipunggal semene sih. Ampun panen ya mbakku memang dibungkel barang. Tegese iki diteruske mengko. Teng pundi niku? Ayo isen nang kene. Teng Diamond. Bolamu ngerti gak? Iki wong-wong kok ana sing jenis-jenis wisata malam ngono kae. Agar wisata berlendir ngono kae. Apa kuwi? Nggih, pokoke sing lunyu-lunyu ngoten Kanjeng. Nggih, Gus, nggih. iki gaweanmu rampung Gus. Nggih. Aku pengen ngerti Sureng Rono lan Rangkut kuwi jajal kadigdayane anggone ulah krida. Oh nggih, kepada saudara Sureng Rana dan Sureng Rangkut diminta naik ke atas panggung karena penangsangnya mau mengerti. Tegese karo kowe iki olah jarane ki piye? Oh, jarane dolahke. Ya. Dolah dados gule napa-napa. Tegese ya dilatih. Oh, dilatih. Ya. Wau taken siap gerak mboten purun kok. Iki kerise sing lawasan lho kok nek gen aja kowe mandi. Sendika dawuh. Burung. Aku sik.
Iki acarane kesenian. Bapak iki sesepuh kene. Puh, nggih. Mulana tuwa. Ah ngopo? Sesepuh kok enom. Oh iya. Sesenam. Sesenom. Gus, Gus. Ono apa iki? Enten tontonan. Ya wis ngerti. Kok Mergo nanggap dhewe ya ana tontonan. kok takon? Yo ceritane nggon ketoprak ngono Oh, ki. ceritane. Tak jelaskan. Nggih. Ono apa? Wau kula rak maring Maring. ting pasar. Nek maring niku ting pasar. Yo. Nek ting dalan niku ngemis. Nek ting kali niku mancing. Yo. Terus piye? Lah terus nggih ting pasar ngoten mawon. Ayo kuwi ngopo? Ah mboten napa-napa mboten duit-duit kok. Aku mbok kandhake aku. Hanine takon. Tegese kok metu tulung-tulung ki ngopo? Oh sing niku to? Iya. Nggih mboten ngertos. Aku lek metu rene dikon sapa? Aku lho nek metu mboten tulung-tulung kok biasane. Aku piye? Bar metu adus kula. Aku ra ngandel. Kowe adus awan wingi nget banyu kok. Aku kula ting kutub kok. Kula ting kutub kok. Dadi rak ngeten. Nang kene. Ha nggih sing ajeng posisi bek kaya ketoprak niku. Iya. Tidak boleh membelakangi kamera. Dadi ngeten Kanjeng. Nggo pola lantai. Terus piye? Lha napa? Ayo lek kowe tulung-tulung. Iya. Kula wae ora ngrubut. Kowe ngarit. Terus kula aduh Kanjeng. Ngopo? Aduh. Aduh. Ngopo? Aduh. Ngopo? Aduh. Ngopo? Wis takoni ngopo? Kula sakit. Kowe loro. Tak tahukah dirimu, akulah yang kau sakiti. Engkau pergi dengan Elsie yang baru kau nikmati. I love you semuanya. Iki nyurai mergo suaramu ki rapat. Anek pas ora dagelan, Lik. Dadi apa? Oh, penyanyi kok. Aku kayak Jare ora membelakangi kamera. wetan kali. Urung. Terus Terus apa? wonten pawongan kali. Ono wong loro. Nggih. Sopo? Nggih mboten takon to wong kula. Tak takoni KTP nanti tak tinggal. Ha ngopo? Le bayar kurang. Gus, ora. Surak-surak sajake krasa. Kowe iki janjane ngomong apke apa kuwi saka atimu dhewe? Ya sekedar curhat bukan masalah. Terus kula dipun bondo Kanjeng. Kowe dibondo, Mas. Banjur dikapakke. Ning kula tasih kiat iman. Terus piye? Kula jane jak nyanyi. Ning piye, Mas? Kula teko mboten. Mergane ngopo? Mboten nolak. Wis sebel tenan aku. Iki nek kowe iki rung di anak, rung di bojo ngono wis tak sembelih. Oh iki nyembelih aku badune karo nyenengi bojone aku asline. Bojomu iki kaya ngono. Oh bojoku ke boys lho. Boy sapa? Amba tur gedhi. Boy sok motor gedhi. Mboke amba. Heeh. Iske bahasa Inggris is the best. Niki on tasih wonten malih. Ono apa? Enten warok. Riok. Nek nang kene riok. Ya,
Nek nang nggon Magelang kono Kono. Nek nang Kopeng kono Sahara. Nek nang kene Diamen. ora kowe kok apal temen ngono lho Gus. Lurah. Lurah opo? Lurah kuwe dunia malam. Iki terus. Nggih, biasane kok diambil. Dijikuk. Nggih, biasane. Niki nek luar biasa kok ora usah diambil buat napa-napa. Nek ra dijikuk njur bis. Andra mantep. Iki ora mancep iki digegem tok. Oh iya, Dik. Oh iya. Wis tak jikuk. Tujakno layange sing asli keri. Mulane kok ora mak klothak. Klothak ora uteke multik. Uteke multik tak goleki ora ketemu. Apa kowe diutek? Ora. Kita sesama tidak punya otak. Harus saling menghargai. Siapa yang tahu? Laraping toko neki Betison katur mring dika ya kang wasri ya penangsang ing jipang panulan praja kang prawira digdaya dasar satriya pinunjul jinuyutan prakawula kabeh wae para sore layang palembana saka Hadi Wijaya ning iki sono tajute mula padha rungokno sore mung sethithik cacatira
Soreng warga setuju. Gimana tadi penampilannya Bapak Ibu? Apakah meriah sekali? Mana suaranya? Nyuwun kuing tangan kagem soreng warga